arep dar. Aku ngombe. Mesti ngombe. Cepai karo panitia to. Mesti minum. Lah cepai orane susu. Iya mancen sampean spesial, Mas. Piye? Aku lho rukoke mung sampurna kretek. Ini sampean LA merah. Lho, panitia kene iki preso karo karmane aku. Bungkus Sisan. Ha iya. Kowe sak bungkus. Ngono le rembukan ya lewat calo. Halo sawah. Musri. Panitia pinter Mas. Aku tak lewat koncone Mas Garing wis ben entuk murah. Heeh. Lha aku nek karo Musri kanca, Bos. Akar ndak rego ya lak wani. Kanca. Ayo. Pinter men panitia. Musri entuk piro iki ngene ya mun. Aku bodol piro to riri. Iya. Ora le ngono Mas. Kabeh kuwi karek kesanggupane. Iya. Nek semene ya semene oke, siap ya mangkat. Ora kudu nglebuk masalah biaya. Apa meneh iki urusane karo budaya. Budaya iki ana bebasan larang ora diulungke, ning malah dijaluk iso diulungke. Nek budaya iki urusane karo katresnan. Nggih. Niki katresnane masyarakat tentang Lengkong. Sedayanipun iki jenenge sing nguri-uri budaya nggih ngeten iki. Betul. Tidak hanya mengucapkan kata-kata ayo kita lestarikan budaya ning ora nanggap. Iki wis nanggap ning nguri-uri sisan. Iki sing apik ya kaya ngene iki. Panitia iki kene iki kaya iki panitia wis tau nangani wayangan bola bali. Padahal nggih sepisan iki lho. Kok iso bola bali iki piye? Kaya wis nganti bola bali. Padahal nggih sepisan iki. Iya ta? Panitia tertibe seragam, nemoni ya tertib. Iya. Pasugatane yo masakane yo alami ya. Alami piye? Wetengku mah mules, Bos. Ngapa? Aku rekane saka ngomah ki mbek tirakat ben nyuwun bengi iki ra diparingi Jawa. Ya ta, aku wis poso ra mangan. Tak sengaja tekan kene arep mangan sego kok wis entek dintek yoga-yoga. Njur aku mbok anane telo. Telo karo liwung karo kacang. Ya ta, ngerti nek aku putune kethek suguhi kacang. Lho kuwi wis matur nuwun. Matur nuwun sampean tekan kene ora cacaki kolonjono. Padake wedhus sampean ke. Nggih, macane malih, Mbok. Niki nderek ndedonga warga ageng wonten ing Lengkong sedayanipun awit alit dumugi sepuh diparingi sehat walafiat. Betul. Allahumma. Amin. Mbok nganggo lagu to, Bos. Wong ndongake nek nganggo lagu ki insyaallah diijabahi Gusti Ingkang Maha Wika. Mugi diparingi panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Terororet. Kok nganggo terororet? Pemasane Roma Irama apa piye? Lah iya ana lagune kae to, Mas. Iya. Yatim piano. Piano. Mugi dinebeno saking godha lan rencana. Amin. Allahumma amin. Teroreret. Didoke saka Pancabaya. Amin. Allahumma amin. Cina kena marang. Ora mangan terororet. Orang nggo teror. Ora. Cina kena marang rajane keluarga dadi keluarga sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Allahumma amin. Tereret. Kowe iki ngapa tegung? Melok-melok muni teror ngono kok angel meneh. Nggih, niki Mas. Nggih. Iki wektu sing disuwun panitia siji kanggo nglipur masyarakat sedayanipun. Betul. Ngundang bintang tamu randek-ndekan. Ya toh? Biasane siji Mbak Tati napa Mbak Elisa ning kenyataane loro dundang kabeh. Loro. Iya. Pak Gil Mas Gareng. Nggih, kono sing bayarane jutaan kok. Mosok aku mbok tak nganu nang burinan wae ya Mas. Lho kowe ora kena ngono. Ora bisa. Ora kena apa? Apa kuwi merasa rendah diri. Saking prihatine gede kok ae. Prihatine gede. Lah iya kan prihatine wis gede cara iki bayarane gede ya lumrah. Nek prihatine sing gede kuwi Mbak Elisa. Mbak Tati ini lah wong sing lemu ngono kok prihatin. Oh, tele awake cilik iki dianggep wong prihatin, tau mangan ngono. Iya. Lah iki ora lek pancen awake diet, nek iki ora gelem diet, kudu mangan. Nggih, diatur jumeneng ya macange. Batu jumeneng. Nggih, monggo Mbak Elisa kalian